rumahku rumangsaku ki lagi iki lho jagongan karo wong wedok kok iso delok unyeng-unyeng iki lagi. Ya piye carane ben iso jagongan jenengan yo ngepaske rada mendak. Menika bareng ngresake kodhok. Ya malah wong tuwa donek kodhok. Iki dimong ki. Ayo, anakmu. Niken ben bawa. Dek niken kok kon ngemong. Lah piye ta? Lah piye nareng gendong ora kangelan. Malah numplek. Ya rasa iki, kowe sing digendong. Heeh, aku digendong. Mangga, ya iki jejer karo Eka Ken. Wedhe jan. Sijine wutuh, sijine setugel. Ayo. Yo ora setugel ya cemet ngono ae. Yo, dibawani sik Duni Ken. Ayo, kok nek ora kuat genti kuwi klenthing mungil. Ha. Oke Om Jin. Kene klenthing mungil kok sinebut pahlawan putri Sri Hening Mustika Mas Wardoyo Jumantono monitor. Nggih. Salam kangge Mbak Yuki. Ayo. Ya, iki Nanang monitor Mas. Saking Nganjuk. Salam kagem Pak Digaring Semarang, Mbak Niken, Mas Bayu, lan katresnan kula Dita. Oh ya. Nanang merem. Nanang merem ki ya iso WA to. Iso ke malah ra tipu ya. Heeh to. Sing WA kan tangane ora mripate. Nggih pokoke Bu Pesinggan iki wis duwe penggemar dhewe-dhewe. Heeh. Bu Fahmi nika Pak Supomo. Ya. Bu Darsini Pak Gelang Kalung. Heeh. Terus Mbak Dita Nanang Merem. Nek Mbak Suci khusus Wardoyo. Ya. Lah penggemarmu sapa ya? Aku. Ah. Aku lagi golek iki. Lagi golek Lagi kok. golek. Oh, penggemar kuwi akeh cempe cilik-cilik kae kok. Ah ndengi yo kepidak jaran barang. Ya, ya kan. Ya. Putra Kanjeng Sira Ae. lawe dukung prang Elah wale. Ding tong. Kowe iki lagi arep talem lho swara apik kok dong ding dang dong. Dung prang prung. Wale druk. Malah druk. Ayo. Ayo. prang kang bacana Padha blasuk ki dadi jula-juli. Eka dudu aku. Tak kira kuwi yo Dek, saiki wis ganti ora ngono, Nduk. Eka. Dalem. Kowe nek anti ngeyel tak adai karung tak gua kali lho. Nah, aku tak mlayu dhewe. Masa aku padane cempe. Ya, Ya, ya. karung. bacana Ngebelo. Ngebelo. Ngepel ngapa? Ngebelo mangun yoga. Bebelo wirat moyo Anu. tan wurung sriuning gunduh Wis cukul. Seriune gundul apa bar kemo kowe kok. Gugur. Gugur kok. Wong nikan lali kok tekone Eka. Lah wong Eka. Oke ra lali. Sumpah aku marang ngomongi ngono. Lah tak omongi sriuning putul to. Malah sriuning gundul. Ayo. Ayo. ya padha ule ya Iya. Padha tule. Heeh. Live streaming Iqbal Pro. Wah, video syuting Iqbal Pro. Iki akeh iki sing live streaming. Oh, wadah. Biasane anggere anu daerah mriki wingi nusul aku. Wah, apa ini kurang pro jejer ya. Lah, Enten.
Ah, pokoknya kaya ikan bakar kan lho. Wih, jejer. Iku saking Sragen gitu, Pak. Iya. Nggih, terus Jane- kemudian ya mesti Jane anu. sampean iki streaming apa dodol HP, Mas? Oh, sing kagungan apa sing kagungan napa niku channel niku anu berkahi kula tekan anu ngono kae kok. Nggih. Boyo Teputi-puti lali kok. enten kok. Nggih, Tega Wanu ya tekan kono. Nggih, yo lanjut. Dadi mustikane ketuban. Wah, mangsaku ngrusak kuping tenan tadi. Apa nek to? Dodok kotak lu bateri ra umum. Ya ben krungu wong kene gamelan karo kene iki rada waduh. Aku ra budek. Wah, lah. Perasaan ya ora ngapa-ngapa Mas Bayu ngeprak ya ora. Apa? Banter ora kae? Mboten nih. Lah iya aku kupinge. Coba tes meleh Mas Bayu. Ora enter kok tes meleh coba Mas Bayu. Ora sudi. Kupinge wis bosok. Yo, iki diaturke. Langgame, maka. Ya ndek, tayuke ge dijogeti Mas. Gareng, maka. Srening masih katuban ngalapan tresno saboya pati barang raden wirat boyo kampus berasa ora ngerti Kirana sing kerja. Ayo Ika, siap. Ayo yo. Ayo Kak. Yo. Sing joget khusus niki. Ayo. Mas Gareng. Niki ayo.
grup. Nyapa? Ora sampe tuh tak toke. Tak delete. Mosok nikah joget enak tutu ditak der. Aku tutu ditak nyek ini. Piye lah wong jogete wek. Jogete mere nek semangate ora. Ora ana semangate pikir wis ngotot lho. Jogeti nek kaya Niken, kaya Eka, kuwi dina jenglengane pas coba ayo. Nenone yo tutuke Kak. Ayo. Ayo Kak, awas. Ya, ayo Mas Gereng. Oh alah telek, telek. Ngapa to Pak J kok? Aku agar nyerane kamera iki tak dol. Kuwi Kuwi ngene pake sapa? sapa? Aku agar wis nesu nyolongi wae wong kok. Wis ora anu. Apa-apa ora. Tulung dijarke to. Tak nainya. Apa kuwi? Sesuk digodhog. Alah alah. Kok sawerane kok ngek gedang sajen. Mau saweranmu kayak Oh, kayak Jawa lho. Kaya ngene bojomu wingi tak telu to. Iya. Karo aku kembul kok. Iya. Nggih, makasih Mbak Eka. Anu kasih. Nek aja ado-ado kalunggumu ning kono sik. Kowe angkrem kono wae, kowe angkrem kono. Ya, aku tak nyuwun tulung karo dulurku lanang mau Mas Farisa mau sik to. Oh, enten. Sih, niki Ayo. niki teng Iki mriki.